Itu kan tentang cerita bahwa ketika kita bepergian Nggih. dan di situ ada makam leluhur kita, Nggih. leluhur kita itu menyapa. Apa itu bener apa enggak? Alhamdulillahirabbil alamin iki tasik jamaah ingkang ditangletaken tasik enten alam kubur menika. Panjenengan kalian kula sering lewat ten makam-makam meniku. Sekedar lewat tok akhirnya nggih sampean boten saged disapah dateng ahli-ahli kubur ten makam niku wau. Niki ilmune ilmu makrifatu wae lek sampean lewat ten makam-makam umum menika sampean Al-Fatihah ya Allah mugi-mugi ahli kubur enten makam niki menawi gadah dosa ingkang disengaja lan boten sampean ngapura ya Allah sampean Al-Fatihah sampean dadosaken istiqomah ten pundi mawon tiang Islam meniku sesungguhnya adalah saudara seiman. Nggih. Lah niku intine ilmu ten mriki mangke panjenengan diparingi semerap. Ahli-ahli kubur niku senajan nggih pejahe mboten dalam keadaan husnul khotimah. Sampeyan Al-Fatihah ilmu niki ilmu mudah karena disembunyikan. Karena digoro-goro panjenengan ngaos mriki akhirnya mboten ngerti. 5 menit panjenengan ngerteni sampean istiqomah napa malih sampean lewat makam ten daerah sampean sing enten daerah sampean termasuk mbah buyute panjenengan. Ahli kubur niku pun enten kuburan. Lek sing urip mboten salam nggih mboten dijawab ten sing lebete kuburan niku termasuk nggih buyut-buyute panjenengan. Lah niku moko sing yang didahulukan adalah nggih sing urip. Assalamualaikum ya ahli kubur. Ahli kubur ana kene kabeh iki muga-muga ya Allah jenengan ngapura. Sedanten iki menawi gadah dosa ingkang disengaja lan boten sampeyan Al-Fatihah insyaallah dalam keadaan proses senajan nggih awal iman menika umum niki sampeyan diimpeni babuyute panjenengan termasuk enten mriki pun enten sing ngalami beberapa orang yang sewaktu khiyam hormati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku diketingali ten mriki Mbah buyute tersenyum. Lah niku asline ahli kubur temenan sanes jin, sanes napa-napa. Moko ahli kubur lek ngepanggi anak putuwe nika mboten sanjang. Lek ingkang sae nggih tersenyum menika menawi nedhi donga, menawi nedhi dislameti nggih mung isara. Klambine compang-camping ten sampean. Ten sampean ngimpeni nedhi nginum. Krana kita niki tiyang Jawi singen mboten ngerti akhire diparingi tandingan. Ngoten nggih Mbak Ririn nggih mboten napa-napa, tapi lek pun ngerti ilmune mboten angsal. Tiyang pejah menika mboten butuh sandingan, mboten butuh tedha-tedhoan ingkang wujud. Nggih sing kados enten kajenge jenengan meniki. Lek singen diimpeni ngoten senengane sing ahli kubur biyen apa ngombe kopi, dikai rokok, dikai mangan iwak pete. Lah niku nggih. Bener enten sing kados kalong, bener enten sing kados yo napa. Niku ditedhot jin. Lah niku nggih. Ingkang menika panjenengan sakniki ngerti ilmune punan dadose sampean kirimi Al-Fatihah mawon dateng panjenengan kiyambe lek nambah keimanan batang panjenengan senajan sak piring sampean paringaken tangga sampean sing tiyang sepuh menawi enten lare yatim piatu tambah sae. Lah niku nggih ngoten dadose Mas Wahid lek lewat kuburan menika niki ilmune sampean damel sampean tediaken ngapura sampean Al-Fatihah mangke panjenengan bakale nggih dikepanggi mbah buyute panjenengan. Menawi ten kuburan litu sing tebe-tebe niku sampeyan Al-Fatihah senajan boten derek sampeyan senajan boten enten hubungan darah tetap berlakunya sampeyan Al-Fatihah ngoten moko panjenengan berlaku di dalam Al-Qur'an sesungguhnya tiang Islam niku saudara seiman.
Lah niku nggih panjenengan saniki pun semerap napa ten lebete kuburan menika sing kados niki wau sesungguhnya awal menika nggih sing urip ngawali baru diparingi jawaban dateng ahli kubur. Nggih cukup wae cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.